Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyati ridha ila ta'ala al-Fatihah. Ila haradna bil Mustafa Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ila haradna qutub jami'il maqam mirhuthil azam sultan awliya Syekh Abdul Hasan Ali Syadhi. Wa ila haradi mursyidin amrabbi rahina maulana al-habib Muhammad Lutfi bin Ali Nasim. Khususan an qutub Syekh Abdul Malik bin Ilyas bin Yahya. Wa ila haradi masyayikhina ustadina ma'alimina walidina. Khususan Syekh Dar Tauhid Hasaniyah. وإلى حضرة صاحبية الكتاب تنبيه الغافلين شيخ عبد الليث ناصر محمد سلام أصولهم وفروعهم والفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به بعلومه ومدنا بأسراره وأعاد علينا من بركاته في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال أوس ابن سمعان والذي بعثك بالحق. قال توسدنا أوس ابن سمعان والذي تمدت Ba'atha kang utus sapa alladzi ka ing sira bil haqqi kelawan. Ka ing panjenengan bil haqqi kelawan hak lan perkara sing bener. Inni isnu ingsun la ajitu iku nyekti nemu sapa ingsun ha ing khamr. Fi Taurat ing dalam kitab Taurat muharramatan halatin haramake. Khamsan ing dalam 25 lan 20 apane merotan ambalane. Wailun utai cilaka iku li syaribil khamri kedue wong sing ngombe arak. Wa haqqun lan iku hak ala Allah ing atase Gusti Allah. Allah yasyraba utawi yen ora ngombe ha ing khamr sapa abdun wong suci utawa siji kawula min abidi sangka pira-pira kawulane Allah di dunya ing dalam dunya illa sangka kejaba ngombeni hu ing abet sinten Allah Gusti Allah minti natil khabali sangka nanae ahli neraka. Gitu. Aus ibnu Sam'an nate matur ngene. Duh Gusti Rasul, demi Allah engkang ngutus panjenengan kanthi bekta perkara hak. Kula punika ningali ing kitab Taurat arak punika dipun haramake ping 20. Cilaka wong sing ngombe arak. Wis sak mestine yen Allah dawuh ngene, supaya sapa wae kawula kang ngombe arak ing donya mesti bakal den ombeni nanae ahli neraka. Jadi berarti maksiat ngombe arak iku larangan maksiat ngombe arak iku perlu ditekankan. Kabeh wong perlu bener-bener memahami apa sih dampak buruknya ngombe arak iku. Iya akeh, gak enak dampak baik ya jenenge arak. Kabeh mesti elek selama dunya. Ning kene sahabat Aus bin Sam'an nate matur, beliau cerita bahwa ning kitab Taurat iku yo enek larangan ngombe arak. Nah ning kitab Taurat disebutno enek 25 kali. Jadi 25 kali ning kitab Taurat bahas tentang arak, bahas tentang maksiat ngombe arak. Sama itu iso diambil kesimpulan bahwa ya memang syariat mengharamkan niku. Ning sampai ning kitab Taurat enek, ning kitab Al-Qur'an enek tentang haramnya ngombe arak. Berarti kan jadi intinya ngene. Ketika suci perkara itu diharamkan oleh syariat, berarti wis mesti perkara iku gak enek apike.
Begitupun ketika kok enek siji hal dianjurkan oleh syariat, maka diwajibkan oleh syariat, maka perkara itu adalah memang baik untuk kita. Jadi nek masalah arak iki kan gak enek kitab Al-Qur'an utawa di kitab di wae sing menghalalkan arak. Kabeh jelas ngomong arak itu haram. Sangka iki awak dhewe kudu iso memahami bahwa memang kenapa kok diharamno ya mergo jelas gak enek dampak baike. Gak enek dampak positif kabeh elek sing tentang arak itu. Oke, di ning kitab Taurat iku enek 20 kali. 20 kali bahas tentang arak. Jadi wajar wae Gusti Allah dawuh nek sapa wae sing ngombe arak ning donya gak bakal sok ben ning akhirat entuk nikmate arak. Utawa sapa wae sing ngombe arak ning donya sok ben ning akhirat bakal diombeni nanae ahli neraka. Wajar Gusti Allah ngomong ngono. Mergo ya iku salah satu dawuh kanggo medeni awak dhewe bahwa arak itu memang gak enek apike. Jadi intinya kabeh perkara sing dilarang oleh syariat, maka itu ya jelas berarti gak enek apike. Iki ora berlaku kanggo kabeh. Tapi kabeh perkara sing dilarang oleh syariat berarti ya gak enek apike ngono. Wa Malik an Muhammad ibn al-Munkadir annahu qala yaqulu ngendika sinten Allah Ta'ala yakni ngrasakake sinten Nabi yaumul kiamat ing dalem dina kiamat aina iku ana ing dalem ndi alladzina tawang akeh yunazzihuna yang bersihake sapa alladzina anfusahum ing pira-pira awake alladzina wasma'ahum lan pira-pira pengrungune alladzina fid dunya ing dalem dunya Allah bisa ngalahan wa mazamiri syaitan lan pira-pira sulingane syaitan ij'alu dadekno sira kabeh malaikat maksudnya alladzina fi riyadil miski ing dalem tamane misik tuma yaqulun li hari-hari dawuh Sudan Allah lil malaikat maring malaikat asmi'u ngrungokno sira kabeh ing alladzina sauta hamdi ing suarane muji ingsun wasana ilan ngalem ingsun wa akhbiru lan nyritani sira kabeh ing alladzina alla khaufun an ing sedune kelakuan iku la khaufun iku ora ana wedi alai mengatasi alladzina walahum lan ora ana utahe alladzina iku yahzanuna padha susah kabeh. Malik cerita saking Muhammad al-Munkadir panjenengane dawuh besok ing dina kiamat Allah Ta'ala dawuh ngene dawuh Gusti Allah ana ing endi wong-wong kang padha bersihake awake lan pangrungune waktu ing donya saking kelelahan lan sulingan setan malaikat supaya sira panggonake ana petamanan misik. Ini Allah Ta'ala dawuh marang malaikat ini. Sira rungokno suara muji-muji ingsun lan pangalam ingsun. Supaya sira critani ora bakal ana wedi kanggo dheweke lan ora bakal padha susah. Iki intine wong-wong sing selama ing donya ndekne gelem bersihna awake bersihna pangrungune sangka perkara-perkara elek ini. Enek wong gibah awak dhewe menghindar. Enek maksiat apa sing tentang
ngalek-ngalek wong liya, awak dhewe menghindar. Intine gelem taat karo perintah Allah, ngadawi apa wae sing dilarang Allah sekalipun iku pele, maka insyaallah somben ning dina kiamat bakal dikai penak karo insyaallah. Bakal ditempatno ning panggonan sing isine nikmat. Jadi bolak-balik ning donya iku ora sekedar urip tok, melainkan yo enek timbal balike sok ben ning akhirat. Warwi an Abi Wa'il an Syaqiq ibn Salamah annahu du'iya ila walimah wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.